Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong nang kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan kono tak kondurke nang kayangan utuh. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wutuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngapa aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim.